gelare nang langit siji, langit donya. Iku kabeh malaikat ngarani al-abid, wong sing bener-bener tekun ibadah. Sing gelar al-abid ini iblis. Biyen, tapi biyen. Tapi sama isaniah az-zahid. Di dalam langit yang kedua iblis mempunyai gelar az-zahid. Orang titel gelar napa wis cara wong gelare wong-wong sing apik kabeh. Az-zahid wong sing ahli zuhud. Wis cara ati niku ndek enek donya, eneke mung Gusti Allah niku az-zahid. Az-zahid pancen ngibadahe kaya ngoten niku lho. Awake niki lho arepe ngendeni ibadah, mulane diterane wal mutamitu ala dalikal ubat wal muriduna wal awwalun ya'tamiduna 'alaiha fi dukhuli jannah wa tana'umi fiha wan najati min adzabillah. Yang bersandar orang-orang ibadah seakan-akan dengan ibadahnya dia bisa masuk surga. Niku kan wis kadohan. Iblis kuwi sing ibadah sak monten kathah lho. Makanya dados diapal nih ngibadah iblis pirang ewu tahun. Gelar iblis di langit sab as-salisah al-arif. Dadi sadurunge iblis mbangkang kuwi wis julukane al-arif billah, orang yang ahli makrifat maring Gusti Allah. Sing duwe gelar dhisik iblis ing dalam langit yang ketiga. Dadi langit telu niku isine kabeh malaikat. Wis sampai diterane lamun todom ceblok niki mboten enten nggone sakan beke malaikat. Lah nang kono sing dijulukan al-arif billah niku iblis. Al-arif billah niku dadi iblis wis pernah duwe julukan wong sing makrifat billah. Jadi bukan jaminan orang yang ma'rifati juga masuk surga, bukan jaminan. Kitab hikam niku nanggono supaya manungsoi berbobot jenenge munggahne ngersane ana ngersane Gusti Allah. Iki selagine iblis duwe julukan wa sama isalisah al-arif billah. Di dalam langit yang ketiga iblis mempunyai gelar al-arif, orang yang makrifat billah. Biyen sadurunge Nabi Adam diciptakan. Piye jajal. Wa bi Rabi'ah. Lan ing dalam langit kaping 4 al-wali dijuluki kekasih Allah. Dadi wis mulai langit sab siji mempunyai gelar al-abid, langit yang kedua iblis mempunyai gelar az-zahid, langit yang ketiga iblis mempunyai gelar al-arif, langit yang keempat iblis mempunyai gelar al-wali. Wabil khamisati at-taqi, gelar iblis di dalam langit yang kelima. Gelare sampai julukan at-taqi, orang yang takwa kepada Allah. Piye lek wis ngene iki awake jendene apa-apa ini kan ngoten to nggih. Kamu dipikir ngaji musik sepisan, umrah ya pempirong, ibadah pempiro setahun, paling ya seminggu khatam Quran mung ping pindho durung mesti. Ngene pangkah rumangsane mlebu swarga. Swargane sapa lho? Awisati al-khazin. Di dalam langit yang keenam iblis mempunyai gelar al-khazin. Jadi menjadi juru kuncine sekabehane. Titele luar biasa. Niki lek mboten ngaji kitab kadang mboten apal lho. Ana dipadosi teng kitab namine mengke jenengan padosi kitab Sirajut Talibin. Jadi ada ulama masyhur Indonesia yang bisa menyarai kitab
Imam Ghazali niku khusus Syekh Dahlan Anjam Besi, Syekh Ihsan iki karangane masyhur nang luar negeri, nang Mesir sak piturute. Sehingga nang kono panggonan wong Jawa iso ngarang kitab. Sing paling masyhur terkondang wali ini Syekh Ihsan Jampes ini. Dadi dudu wong asli wong Arab. Nang kono mulai i'rabe, nahune kitab Sirajut Talibin ini diakui seluruh ulama dunia. Lek ora waline Allah mboten saged wong Jawa. Lek ditakoni bahasa Jawa mboten damel bahasa Arab. Saniki wong ora pati iso bahasa Arab ditakoni mangga angtum angti ana. Mangkane separuh-paruh. Ulama biyen asli ngalim-ngalim, lek nang Jawa ya nang Jawa, bacaane Jawa ya Jawa. Wong panjenengan wong Jawa, bahasane Jawa ya Jawa. Mulane niki kula damel basa Jawa ora basa Indonesia. Panjenengan ya Jawa. Sing ngrungokne sementara jenengan kan wong Jawa. Wa bisabiati azazil. Iblis itu di dalam langit yang ketujuh mempunyai gelar Azazil. Azazil termasuk para pemimpin malaikat. Wah, cara wong kan wis luar biasa nggih. Tapi teng Lauh Mahfud, nek pun ngerti ngeten iki, kula jenengan panggah kedah ngati-ngati. Teng Lauh Mahfud ini tulisane iblis. Nah, lek wis kena Lauh Mahfud, wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahu la rizqu wa ya'lamu mustaqarra mustaqarra fi kitabim mubin. Les kena Allah Mahfud niki wis to, wong niku ampun-ampun. Dadi nama kabeh kuwi ndak penting. Lek wis ngerti ngeten niki. Sing penting piye amrih awake iki sok iso dadi husnul khatimah. Kenyataane iblis di dalam Lauh Mahfud jenenge napa? Iblisu. Iblis iki maknane orang yang berputus asa dengan rahmati Gusti Allah. Zaman sakmono iblis yo ora roh nang Lauh Mahfud nek jenenge iblis. Jenenge si Azazil. Tapi nang Lauh Mahfud Allah wis nulis iblis kuwi jenenge iblis. Monggo wis kaya-kaya ndekne sing ngira. Lah piye menjadi Khazinul Jannah, penjaga swarga 40.000 tahun bareng karo malaikat dikiran bareng-bareng 80.000 tahun. Wa wa'adha al malaika isrina alfasanatin. Ahli pidato khusus midhatoi para malaikat 20.000 tahun. Wa sayyidal karubin, pimpinane malaikat karubin 30.000 tahun. Wa sayyidar ruhanin alfasanatin, menjadi pemimpin para malaikat ruhanin alfasanatin 1000 tahun. Tawaf nang kiwa tengene ngarase Gusti Allah arba'ata asyara. Dadi 24 arba'ata asyara 14 alfasanatin 14.000 tahun. Tawaf selama 14.000 tahun. Mempunyai gelar Al-Abid, langit sabsiji. Gelar kedua langit asani Az-Zahid. Gelar ketiga Salisah Al-Arif. Gelar ketiga langit kelima sampai langit keempat Al-Wali. Jadi wis pernah jadi waline Allah tapi dicopot. Wabil khamisah digelar At-Taqi, wong sing ahli takwa. Kuwi iblis. Langit 6 Al-Khazin. Jadi juru kuncine sekabehane langit. Wasabiah Azazil, yang masyhur iblis itu mempunyai nama Azazil. Azazili pimpinane malaikat sing termasuk golongane sing mulya-mulya.
Tapi nang Lauh Mahfuz ditulis iblisu wa huwa ghafilun an akibati amrihi. Nang Lauh Mahfuz tulisane iblis lali ghafilun an akibati amrihi, lupa ing dalem pungkasane perkara. Dadi kabeh awake ngaji ngeten iki pengin lek iso pungkasane dadi husnul khatimah, kan namung ngoten nggih. Namung harapan niku satu-satune. Lek nang donya kuwi mung sawang sinawang. Sawang sinawang iya piye? Sawang sinawang ketarane enek wong nang AC penak, tapi bagi wong sing lara masuk angin kan ndak penak nggih to. Enek wong sing nang kono panggonan diterane wal akhiruna utahe wong-wong akhir. Dadi ya tamiduna iku tetanggenan sapa akhirun alaiya ing atase amal fil wusuli ing dalam usul ilallah maring Allah taala. Jadi golongan sing pertama ala abid, wong sing ahli ibadah, yo ora apa-apa ngibadah. Akeh ngibadah yo ora apa-apa, tapi jangan dijadikan sebagai standar. Wal akhiruna ya'tamiduna 'alaiha bil wusuli ilallah wa kasfil astari lan kebukae pira-pira aling-aling ane kulubi saking pira-pira ati wa khusuli ahwali lan hasile pira-pira tingkah qaimati kan jumeneng. Dadi kula panjenengan sedaya cara mriki kasfil astar kebukae ngilmu dilalah wong kuwi ndak pernah ngaji kono sregep ngaji akhirnya kebuka, tapi jangan digunakan sebagai standar bahwa itu kesemuanya itu menjadikan orang tersebut jaminan surga. Ojo sampai nang kono panggonan kula jenengan semerep ceritane contoh lek kasfil astar niku kan kebuka ilmu roh, suarane atine wong piye, roh nasabe mbahmu iki sampai 40 nasab niku namanya kasful astar. Roh alam malakut, roh alam muluk sak piturute niku termasuk kasful astar. Tidak boleh digunakan sebagai yaktamiduna untuk bersandar. Lek pomo didelok ngoten kudune namine Bal'an bin Ba'ura niku ulama besar. Ana wonten keterangan wonten mriki diterane Bal'an bin Ba'ura niku murite diterangne isna asara alfa mahbaratin lil muta'allim wa kana wi majlisi isna asara alfa mahbaratin. Muridé sing khusus ngaji nggunakne maknani kuwi kurang lebih 12.000. Kabeh muridé iso nyawang tembus ngaras. Tapi ora sekedar mau nyawang langit loh. Diterane langsung nyawang roh ngarase Gusti Allah. Bahkan awalaman karena awal man sonafa kitaban wa dzakara, pertama kali wong sing ngarang kitab-kitab niku namine Bal'an bin Ba'ura. Ngerti ilmu kasful astar, ora sekedar ilmu batin. Sing kathah sakniki kan sekedar ilmu batin lan ilmu otak-atik to. Ilmu otak-atik padha otak-atik digaduk-gadukne padha dicocokne karo jenenge sing dibahas mau ini kan ilmu otak-atik. Bal'an bin Ba'ura mboten, wis apal kitab Taurat, muridé kurang lebih 12.000. Kuwi sing khusus maknani, dereng sing ngrungokne biasa-biasa. Tur iso ahli ngarang kitab kabeh. Diterane wonten mriki sumasara bi khaisukana awala man sonafa kitaban wa dzakara fihi. Sakkan ngalime
Bal'an bin Ba'urah niku sayange